Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yafi ni'mah wa yukafi fi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil karim wa 'adil sultan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Duh Gusti ingkang Maha Agung. Duh Gusti ingkang Maha Wicaksana. Paduka dan ingkang manunggal dan ingkang cedhak tanpa senggolan. Tebih tanpa wangenan. Dan ingkang datan nono kangembari sedaya pangembono kunjuk dumateng paduka Gusti dan ingkang Maha Agung. Kawula ingkang samya kempal manunggal ing papan punika sak perlu halis tali rengken pangetan ambal warsa kaping 1909 Kabupaten Nusaba nglenggono minangka jalma limrah ingkang tansah suminde ing arsa paduka Gusti saha tansah nyuwun tumata sing warih kawicaksanan tansah ngerang turu bareng rezeki ingkang barokah kanthi manunggaling cipta rasa lan karsa sujud hangandhap pepadaning paduka Gusti dat ingkang maha wicaksana maha welas lan maha paringono pitedah lan bedaning margi anggen kawula sedaya nderekaken rerengken ambal warsa kaping 1909 Kabupaten Nusaba pituwaraken pasrah tanpi panji lan pusaka praja ingkang samangke katirneng ing kukuban Kecamatan Watu Malang duh Gusti ingkang hamurba alam sawegung dan ingkang atunggal samijeraken sedaya pamerintah kalian warga masyarakat Kecamatan Watu Malang saha murih saged temen nastiti langsung boto ing karya satemah saged guyub lan rukun. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, paringono amubawa keserasan miwah kamjungan dumateng Kanjeng Bupati saha Kanjeng Wakil Bupati Pangarso Projo. Sumrambah dumateng Pangbating Projo miwah poro kadang merdo matyo tumarno ing sampun asung pambiyantu ing adicara menika satemah saged lumaksana gangsar lan wilujeng hanjaga kami bawaning praja duh Gusti ingkang maha kuwasa namung damung dumateng paduka Gusti kawula manembah lan namung dumateng paduka Gusti kawula nyuwun pitulungan pasrah sumarah samudayaning prakawis kadayan panggih paduka saged kinapurna donga panyuwun kawula. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin.